Cuk. Wow. Gede tuh. Gede tuh amor sakra. Iki sing nyaplok kaki mau. Iki sing nyaplok. Tunggu ke semua. Lokal. Lokal ya. Lokal. Lemu tenan. Oh, lemu. Bukan. Iso urut kok. Iso mlebu nggon. Oh. Buku loh, langsung kan? Rasa manting dulu. Udah mulai ngomong wae. Kalau gue oleh ya cerana, ora oleh. Deprak. Gondol lemone. Boh, kuwi nganti keseret ngono. Wah. Wah, wis. Terus angkrah seretmu. Apa bisa sampra aku? Wah, sampah aja. Wah, jenis. Sini nang mburi pasar ngijuan. Itu neng kono ae, neng sebelah penggokan.
Rati gondol. Ngapa Mas? Tugel. Jambu. Ora yo. Oleh kok. Ora. Ora. Ulah, jegur ngapa ya? Nyantol pabut. Belum. Ya Allah. Gombot cepet. Gasik mawon. Apunten ya Mas, kula ubruk-ubruk riyin. Wah, bagore. Wah, ana iki tetep tes nek dipaksa. Edian. Gowul. Wah, kuno gede. Gede tenan iki. Rameh to jebule. Blono iwake. Emang kok dandan. Ketok ora? Ini tetap. Penting sih. Mangin nih. Mangan wae. Ono ini. Penting gue. Mangga kae. Ya, penting gue dari mana? Nang Joko ora. Ndi to Pak Dik? Anjing iki ndi? Oh iki. Wah, penting gue dari tenan wis. Oh, tenan. Wah, dari neng lepu mau. Neng lepu wis, penting gue. Ojo dipaksa apa? Ono ri pandane nyangkut iki. Ayo. Wah, gundeku kare ning kepu meneh. Nang montor ono ora? Ora ya. Dandan ngono mau. Guntingnya ketinggalan. Semangat. Wah, ora landhep ya. Ora landhep apa mang gumbale sing wis ge. Mangap ora kuwi. Ora, kok mangap. Endi ora? Mangap lho. Pucuke tok. Lho, landeske. Wis. Ulang tenan ora gunting iki. Alah kurang dene lho. Iya. Ya apa ini? Aku coba aja ya. Nah, sih. Tarik. Wes nanggon ngisor lampu padahal. Kan Bener aku lu narik itu bener. ana sing gedhe kok. Kan sing gedhe. Sulah juga. Apa? Kalau itu nih. Endi? Aku kok ting rusak. Sulah lagi. Pasti deh. Tak. Ora ya tenan ya sulah. Sulah loro piye? Oh. Oh, sudah loro to beli. Kurang kok banget uang iki. 12.10. Kurang. Kurangnya ya ulah kae. Ini lah santri nyata iki.
Tak kira kena sangkra apa lah buat itu. Loro. Itu jembatan. Meng kono sitok. Hah? Jembatan kono mau lho. Sing ning dipancing Mas Lukas. Ayo neng kono kae. Aku sing oleh. Tak marani langsung oleh to, Pak. Sorry aku. Kemrungsung kalau. Ya itu goni Bang Udin. Weißt du eigentlich, wie doll ich dich lieb hab? So doll, dass es überall schon drückt. Weißt du eigentlich, wie doll ich dich lieb hab? Einmal bis zum Mond und zurück. Ich hab dich lieb, dass es kribbelt in den Zähnen.